Narpa wis tau ngunekke urung kanca-kanca. Urung. Lah iki nek ora meguru ning gedhong ora iso. Ya ora nek biyen ra ngene. Pring tumpuk bumbung pada legen kon turu ijen takon kuwi nek cara yen nek kambatan karo saiki contoh sing gampang upamane wis iki saka pring tumpuk-tumpuk sik pring tumpuk bumbung pada banyu petuk umpuk jebul kok pring tumpuk bumbung pada semur rupane tukang adil makmur senenge rakyat pring tumpuk bumbung pada kurang rasane yo berjuang separe lumrah sing gawe aku ora kowe wae sing gawe iya waton-maton lho iki bialange Cermora Harjo to Katujo kon niroke mujar kowe iki suaramu ki ayo ben karo anake kok pring tumpuk bumbung pada telo di poro ponto silo dasar negara wilaidan pring aku bumbung pada happy gunanda rasa nurkati budaya bangsa tumpuk bumbung pada banyu digo siratan bocah ayu digoreng buka tumpuk bumbung pada asem rasane katut